dioske panggung. Piye Suminten? Nek jenengan mboten nampa tresna kula bakal liwang, Kang Mas. Kang Mas. Kula niku liwang ala jenengan. Kang Mas, apa jenengan niku pripun? Kok masuk anginku mari iki? Suminten gandrung Den Masih Broto. Suminten liyane Den Masih Broto solikin. Nah. Wis kekep ora gepeng ayo Kin. Iki kontes ketoprak iki, festival ketoprak di Yogyakarta iki lho saka kontingen Kabupaten Nganjuk. Iya. Ayo, nganggo dialog sih. Kok tengoki piye? Rodok masuk angin ya Pak. Hah? Kena kipas angin niku lho Pak. Ha piye pateni wae apa piye? Niki suradane sinten Pak? Suradane sinten niki? Sapa? Suradane sinten niki? Sing nata niki lho, mungkin ngatur sutradara. Ha nggih yo surada. Wong cangkeme nek omong kekamban dadi ra cetha. Ayo. Heeh. Kowe Den Masih Broto sing gandrung Anik, sing kedanan Ani. Ket Suminten. Ya, wah. Heeh. Kula Subroto, Pak. Subroto. Nggih. Pokoke moh. Anik sik meksa. Ya. Iki ketemu ning dalan terus Sumintene bengok. Den Mas, tuk. Ngono, ya, tuk. Iki nek apik 1 second. Ya. Petukan. Tuk. Den Mas. Aduh. Tuk. Den Mas Broto. Apa sinten? Den Mas Broto. Ana apa sinten? Kok sinten? Ya jenengmu sapa? Aku Suminten. Oh, Suminten. Lah wong urung tahu ketemu kok. Ya ampun Den Mas. Jenengan saking pundi? Kula golek-goleki. Aja dientrok-entrok ten. Aku melu ngentrok-entrok ya. Iki ngene. Aku kuwi pancen dudos karo Bapak Durna ngono ae. Bapak Durna. Karo bapakku. Pancen aku kon nanjihke kowe Suminten. Nggih, terus pripun Kang Mas? Lah ning wong aku kuwi ora duwe rasa tresna marang kowe Suminten. Pripun to Kang Mas? Kula lak pun tresna kalih jenengan. Mosok jenengan boten seneng kalih kula napa kula kurang ayu? Napa kurang seksi? Kowe iki gedabikan ki ngopo? Kang Mas, kula nek jejer jenengan iku deg-deg ser Kang Mas. Napa jenengan iku mboten krasa nek kula niku tresna panjenengan. Ning aku ora iso tresna karo kowe Suminten. Kang Mas, mbok iya. Kowe gandrung apa ora Suminten? Kang Mas. Ya wis kaya ngono kok takon gandrung apa ora? Iki wis kedanan kok. Kowe gandrung apa ora Suminten? Ah tak kira nggo nyanyi ngono. Kang Mas. Mengko sing gandrung ki mengko kok. Oh. Kang Mas Broto. Piye Suminten? Kula niku tresna banget kalian jenengan lho. Ning aku ki ora tresna karo kowe Suminten. Amarga neng kene kuwi jane kowe kuwi kok iso tresna karo aku ngopo to?
Jenengan iku jan Apa aku ki bagus? nek jenengan boten bagus. Kula boten tresno kalian jenengan, Kang Mas. Ayo. Wah, Den Mas Broto ndase atos sih. Aku tetep Banjur ora bathuke digathuke barang. Kang Mas, Iki- wong mriki to mboten sadoh-adoh. iki ngene ya Suminten. Sinaosa iki kesempatan Kang Mas kula teng sing mriki. apik ning aku kudu ora gelem karo kowe Suminten. Wis kok kata-katane kok iki kesempatan sing apik ning aku kudu ora gelem karo kowe. Ya tetep emoh, piye tetep emoh. Tetep emoh aku Suminten. Kang Mas, Piye? mbok kula kae kesempatan setunggal. Timbangane kowe iki entuk aku mbok kowe luwung entuk blungon. Kowe pengen ngerti blungon apa ora? Napa niku Kang Mas? Kowe pengen ngerti blungon apa ora? Pengen. Lah kae blungon. Kang Mas kula niku serius. Aku ning tetep ora iso. Kang Mas, Blungon deloken dasmu. aku to. Pandanglah aku Kang Mas. Aja Suminten. Kang Mas. Aja. pandanglah aku. Iki kok kowe nekat tenan Suminten. Kang Mas, lah kula niku pun tresno kalian jenengan. Kang Mas Ngene lho, Broto. Suminten. Iki Kang Mas. aduh. Ora aku ora iso Suminten. Kowe aja nyaket-nyaket aku. Soale iki saiki ning kene kuwi aku ya gumun. Wong jaman saiki kok ana blungon iso udut ngono lho Suminten. Ora Jenengan niku Suminten. ngandhaki Kowe pancen sinten to? tresno tenan karo aku. Hah, Balenono pisan neh kowe pancen tresno tenan karo aku. Sing rada mesra. Aduh. Ngene lho Suminten. Nek kowe pancen tresno tenan karo aku kuwi karang mau saka adoh, mlaku adoh tekan kene. Aku ki knoso ngelak Suminten. Terus pripun Kang Mas? Kula Mengko sikik Suminten. Aja kesusu. Sing kesusu aku wae. mboten ngaten niku, jenengan ngelak. Iya, umpama kowe iki pancen tresno tenan karo aku, golekno banyu kambil. Nggih. Engko sikik Suminten. Ning kowe sing menek dhewe lho. Terus kula kan menek Iya, kuwi bukti nek kowe iki tresno kak marang aku. Kang Mas, teneh lakang kula sempal. Aduh. Aku saya mumet ya wis sing penting kowe golek banyu, aku ngelak Suminten. Oh nggih, kula pendhetke Kang Mas. Niki Kang Mas nggih jenengan. Kowe Ya mubah- ampun Kang Mas kowe gede mu- mimpi. Lemu bali rada mengko Suminten. Aja langsung bali. Aku tak lunga gek terus kowe edano. Wong urung rampung kok gak terus kowe dano piye kok. Lah pripun iki? Ayo sakarepmu kok ya. Sing Tetep pinter. edane leh kula. Ah iya kono edan karo Waduh. kowe. Karepku ki kowe lunga gek terus kowe edan ngono lho. Iki tok aku. Lho, kok kowe lunga kowe edan piye? Niki Suminten lunga rak kula kan beto golek wedang lah niki terus mungkin jenengan anggap niki broto. Ngoten nggih. Baleni nggih. Iki ya wis kowe kepiye Suminten? Nah, Aku malah kowe nembang apa nek apa liwong terus wong jatili sik soliken ku nganti gegeblak. Kang Mas, piye Suminten? kula sidoken golek nika mboten. Lah wis oleh apa piye wedange? Sampun. Endi? Lah niki Endi to? Siji apa loro Suminten? Aku ki moh kalih Kang Mas. ya wis peken dhewe. Lah pripun jenengan saestune? Jane kok gelem. Mbok iya to Kang Mas. Ora Suminten aku ora iso tresno karo Terus? kowe. Terus piye iki? Ha iya kuwi semen nek kula mboten ditampi kula liwong lho ati kula diatile. Wah, soliken geret ngalor geret ngidul. Ndase Kang Mas. jeblaske panggung. Piye Suminten? Nek jenengan mboten
nampa tresna kula bakal liwang Kang Mas. Kang Mas. Kula niku liwang ala jenengan. Kang Mas, apa jenengan niku pripun? Kok masuk anginku mari iki. Ayo, dadi liwang. Wedan kowe ini. Ora apa-apa. Wong jeneng pemain ki nek wis watak ya ngono kuwi ya ora apa-apa nih, hidup-hidup ngambung ember. Ayo. Yo. Dadi liwang atiku. Nami-nami bisa katamu. Kalau bagus ganti lagu. Dodo ati rintar siang dalu. Linur bensin masa jenengan boten tresna kalih kula. Kula malah pun bededeng Kang Mas. Yo karepmu. Tenane. Dikira aku ora. Kang Mas, Piye, Cip? Ket mau Kang Mas wae. kula lak ayu ta? Ayo. Nggih. Jogetan kula sae mboten. Jos. Saestu lho Kang Mas. Sip. Nembang meleh nggih. Yo. Pak Santosa. Pripun Pak goyangan kula? Sabda panjenengan lan sirahmu mugi Gusti milani tresnaku bakal ginawa mati. Iya. Kang Mas, Pripun? pripun jenengan nek pun anu delok goyangan kula. Sip. Sip. Terus sida seneng ora? Suwe-suwe seneng. Ah wis entek to di ceritane. Dadi liwang atiku. Hang bagus ganti lagu. Godho ati rintar siang dalu. Kena Haler ngoyahi sagara
Das. Langsung nggih. Masukin Mas Denka. Sabda Pandeta Oke Gusti ngilani aku bakal ngomong ati. Rampung ya tum-tuman. Langgame apa jenenge mau? Renguna. Oh iya. Ayo ditutuke engko ndak Pak Lurah ning ngenteni suwi. Ya, mengko ndak Mas Agus ya selak kesusu kondur sesuk acarane iso akeh banget. Ya, diaturake sik sing Banyuwangen no. Oh iya, sing kepareng nyekar Mbak Tatin ayo. Ya, Mbak Tatin. Iki Mbak Ayu ya tenggorokane sakit. Oh. Mergane digedhik karo sing lanang tadi. Ya wis nyuwun pangapura. Ya, biasane sing anu apa jenenge iki gerajakan iki biasane Mbak Ayu. Ya, ning iki diganti Tatin ya ora kalah apik. Ayo, elek. Ayo. Mbok ora ngece. Ora ngece, iki ana sawerane aja kuwatir. Nggih, ngapunten nek elek ya. Hah? Ngapunten nek elek. Ora apa-apa, apik kuwi senengane ora sok terus ngedon ngono iki lho. Suaramu ki beda, karakter suaranya antara kamu dan Ayu ki beda. Karakter suarane Ayu karo Ika ki beda. Karakter suarane Ika karo Orisa ki beda. Dadi duwe kemenangan dhewe-dhewe. Nggih, nek kula kemenangane nang napa? Kowe ketoke ora ana menange. Ya ora. Ya kemenangan iki le nggon nganu apa jenenge Cantas. Ya Cantas. Cantas Klaten, Cawas kuwi. Iki napa, Pak? Gerajakan. Saking Pak Lurah. Agus, Pak Lurah. Pak Agus, nggih. Ngapunten nggih, Pak. Nah. Niki nggih bawa mboten? Nganggo banyu langit. Ya apa jenenge? Banyu langit. Apa jenenge sih? Apa kan? Banyu angin. Banyu wangen, mambyat mayun kae. Heeh. Aku saploki dadi sobat Amjar iki dadine ora. Gayamu. Ya. Mambyat mayun. Lho, Tatin iki suarane kaya keder-keder piye ngono. Refleks iman. Ayo kemenangane nang kono kuwi. Suarane gending engko bar iki terus pramen toprak. Oh iya, kowe dibut wong loro. Oh iya. Napa lakone? Ayo nganu apa jenenge iki Gentro karo Suminten, engko terus bapakne Suminten teko. Sapa bapakne Suminten? Karjo. Ngawur. Anu sapa jenenge iki? Suramanggala. Suramanggala. Sing dadi warok Suramanggala goleke sing wangon. Sapa? Wondo. Wah. Warok kurang gizi. Wah sing penting suarane. Warok iki ora kudu lemu. Warok kuru ya medeni ning suarane gedhe. To, ora sembrono to. Iki Mbak Yumu. Lah, kuwi wangun awake cilik ning kereng. Awake cilik. Ta. Ya serangan. Gawe brengos sik. Engko terus sapa? Apa Gentho disabet kolore Suramanggala terus sambat-sambat karo bapakne. Pak, tulung Pak, aku disabet Siwanggala. Nah, kowe ngono kuwi critane dadi sing den karo Piyaga saiki kudu ngerti cerita. Iya.
Wah, aku bayangke mau wis guyu sike. Iya. Nggo lucu mbok ora ya engko aku wis guyu sike. Ketoke ora wong iki. Ya ora apa-apa. Ha sing dadi sura bangsat solikin. Wah iya. Pokoke rombongan parok kurang gizi. Ya wis ora apa-apa. Nyarambai dabukane ora pas kabeh. Kudu digawe ngono no. Iya, mergane yo ayo kuwi mau. Noswan tara Banyu pianyu wangi kelana-kenan wetan segara lor lan kidul. Nah, iki malah entuk suminten no. Sapa? Ani engko meneh dian Ani ya. Sumintene Ani engko gandrung karo Den Masibrata. Den Masibrata golek meneh. Sapa? Den Masibrata. Surat dibungke. Aja kondak nesu. Engko goleke no. Iya, wis aja kuwatir wae. Santai kae. Saiki kancaku sudah tak latih pramen-pramen kok. Iya. Ngono ya, Mak. Iya, iki sing lagi tak latih iki pramen ora marai gayeng ning marai sedih. Lho. Ya kadang kala limbuhan iki kok marai sedih, penonton nangis ki ya apik. Ya. Ratapan anak tiri. Oh iya. Lar lan kidul alas angker kang kaliwat lewiat belambiangan. Oh, ala entuk berkah ki lho Sa, Risa. Ya. Entuk sawer saka Bu Hamil yang tampil dari Pak Basori Winong Ploso Nganjuk, Jawa Timur. Jawa Timur. Sukses buat warga Laras. Oh iya. Mlebu ning rekeningku 200. Ya tak bayar saiki kowe ndak nagih-nagih. Wis sah lho iki ya. Ya iki buktine aku ora gawe-gawe kok no. Lho. 2 yuta ding jawi. Apa? 2 yuta. Mbok cangkeme sing apik. Kayak Iki lho iki mripate didelokke iki 200 nule piro iki? Suwakene 2 yuta ya kita. Saka kono 2 yuta arang blabur kok kowe. Ya. Wis masuk wis sa 200. Oh iya Ika, wingi sore entuk 300 ya sekaya. Heeh. Tak gawake sik peno. Ya, mangga. Balam biangan. Ya, mangga. Ya. Aja takut Saiki pengendange Pak Agus ki seneng Banyuwangi mula ya aku lek ngluruk golek pengendang Banyuwangi ya serius tenan. Oh iya. Kowe kendane taplatan taplatan. Nek Banyuwangi kudu lingguh dinglek ngenten nggih. Kudu linggo dinglek. Iya. Nek ora lingguh napa? Ya ora iso wong kendange dipangku kok. Tak ngono. Oh, kendangnya dipangku ta. Aku ora weruh e. Ha piye kowe nyanyi dipangku apa piye? Nek ora muni nek aku engko. Heh? Piye? Nek kendang dipangku muni, nek aku dipangku ya ora muni. Muni wae. Sing ngomong sapa? Ya. Ya ora. Muni ning lirik.
tanah India gumelaring gumeliaring taman Sarinuswan tara mangga diaturake kagem Pak Agus ya Lurah Catur Tunggal monggo ya Mas.
Nggih sapa, Mak? Ayo diurutke men ketok kaya rata sindene. Ya, sapa arep ngaturke sapa? Bumil. Ya. Bumil ibu hamil. Orisa, ayo, ha? Iso nyambut gawe ya medun kok ya jumeneng. Mboten apa-apa, Pak. Ora apa-apa, aku seneng ndelok ngono ki. Nek goyang ora usah mburi, ngarep wong gedhe ngarep karo mburi to. Tak tunduk gendang ndut. Iya. Mesake ya. Aku jane melas lho. Anggere muni mlaku medun ning lokasi no edeng-edeng. Mbok leren to sa wong ya sesuk isih wayangan meneh kok. Iya. Ngaso bocah iki men ngaso. Iya. Jak melek terus iya ya, Mak. Engko nek metu procot lanang langsung nganggo blangkon dadi wiyaga piye? Ya ora ana metu lanang langsung nganggo blangkon ora. Ampun menawa wis diteri blangkon bapakne kok ya. Iya. Aturke apa? Wonten pamunten mboten, Pak? Ora ana. Nggih. Engko pamundutan iki mengkari apa jenenge iki Grajakan. Iya. Banyuwangen sing nyuwun Pak Lurah. Heeh. Mangga arep ngaturke apa kowe? Bebas. Bebas. Rasa dadak mikir. Ya, tur apal. Heeh. Arangu mawon nggih. Hah? Arangu. Apa? Rengu. Rengu. Nggih. Oh iya, dibawani. Nggih. Memanise merati Pun saben bengi nyinden kok ya iso meteng. nggih saged to, Pak? Lah iya. Ya hopon. Sak wayah-wayah. Hah? Mboten. Ya wis ben. Wis ngerti lanang wedoke urung kuwi no? Dereng ketok. Lho, jare wis 6 sasi. Nggih ndelik Pak dereng ketoke. Oh. Di USG. Sampun. Oh, ya wis. Di USG nang dokter. Nggih dokter. Lho nek sing cetha ki nang KUD. KUD. Di USG KUD ora. Ya dokter kuwi. Heeh. Ora ya ketokno. Nggih. Lanang wedok disyukuri Nggih, Pak. anugrahi sing kuwasa. Nek wedok dadi sinden. Iya, sinden sing laris. Amin. Nek lanang Napa? dadi seniman. Nggih. Amin. Dalang. Aja Lah napa? pikirane wong werna-werna. Lah kok warna-warna pripun? Ah nek muni dadi dalang terus darani anakku. Ah senengane. Gosip ki tekan ngendi-endi e. Iya. Padhake ora. Nggih mboten, Pak. Aja. Wis Gak. karo bojomu wae malah. Dadi napa tukang ngarit? Oh iki yo ngece.
Lah nggih bojo kula tukang ngarit to. Ya ora apa-apa kok ya sing penting halal. Nyatane ya wedhuse akeh sapine akeh kok. Nggih amin. Iya, sugih wong desa ya harus sugih wong kutha. Ora ketok nek sugih wong kutha, nek wong sugih wong desa ora ketok. Iya. Wong kutha pamer mobil ning ngarepe wong desa, wong desa sapine 40 modar kowe. Iya. Ayo. Terus gampang teman ambeh beda ya swara gamelan dadi cethu ya mak ya ning ruangan neno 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 ya Aku
Ya. Oh ya. Oh ya. Sampun, Pak. Reng wis diaturake ya karo ibu hamil Mbak Orisa Widyasari ya. Nah, iki. Ya. Atas-atas lho Mas Kereng, Pak Ya. Kereng kalih niki Ya iki sinden. lho wis mbrakoti wong apa piye kok atos-atos iki? Nggih, bahaya niki galak, rada galak. Oh, galak. Tapi rada budek, Rada apa? bodek, Bodek ya apa? budek, boten niki. Bodek ki ra krungu budek. Budek. Budek, ora bodek. Nek bodek ki obat ngelu. Botrek. Nah. Nggih, enten apa? Oh, parkir. Niki kula kan dagel napa kan parkir? Kan mindah Oh, maos niki nggih. Mbok diwaca dhewe ora iso. Nyuwun kawigatosanipun. Nggih. Mobil APV AG 1274 YD mohon digeser ya. Digeser ki piye? Dipindah. Nek digeser ya nyuruh ngene, isone maju mundur. Mohon supire mlebu terus nyetater terus ngetretke terus mindah montore. Rasa Ngomong- esmosi. Ora esmosi kudu cetha nek ngomong karo kowe iki. APV AG 1274 YD. Hitungan ketiga tidak segera dipindah mobil dinyatakan hangus. Kaya Dorpres wae. Kaya mobil ping mindang anu kok ngilangke mobil ora. Selamat malam. Nggih, sugeng dalu. Sugeng dalu. Mas Gareng. Derek kenal asmane Mbak sinten? Kula asmane pun mari. Lah sesek napase? Pun mari. Lali pere? Pun mari. Nama. Nama? Oh nggih. Ya, nama siapa? Nama saya Gareng Tralala. Nah, bingung kan? Kui merekku. Jenengmu. Jenengku Ya. arepen kenalan. Salaman sih. Ya. Tatin. Tatin. Heeh. Daleme ndi? Daleme ra tak gawa. Alamat. Alamate Sentolo. Sentolo iki ndi? Kono ae. Oh, alah Kulon Sentolo. Progo, Kulon Progo. Lah iya numpake bis saka kono terus rono ngono. Sentolo Kulon Progo. Nggih. Statuse wis garwa, wis putra apa? Lah ngopo tekan-tekan arek ngopo? Lho, gen kenal. Nek wis di bojo ngopo? Ya wis. Nek urung? Heh? Nek urung? Ya golek Mbok goleki. Goleke kene golek dhewe angel kok golekne. Wong kono golek dhewe mau beda keyakinan ngono kok. Iya. Mbak Tatin. Nggih. Oh, Mbak Tatin. Pak Tatin. Dari mana? Dari Dari Santolo. Santolo kuwi konggone Sontoloyo. Sontolo, Ora wis iku malah klebon anyar neh iki kok. Sentolo. Westpro. Mandek Sentolo wae. Iku Kulon klebon. Progo. Nah, iki kok malah sing nyuci malah kok kangelan iki kok. Mbak Tatin Nggih. ngaturke tembang apa? Lah napa? Kowe kudu halus, kudu sing baik. Nek ketus, kuwi yo ketus. Kuwi nek ketus. Kowe iki Kowe iki omongan. ngomong apa? Kowe iki kok Ocok. Sa. Wong Mas Gareng ki apik-apik kok tok arani kentrus to. Ketus ki piye ning ngomong? Ning ngomong ketus ki lho, ketus ki. Atos. Ketus. Atos. Heeh, kudu lembut sing baik disayang. Ora nek Disayang. saringane kok. Endi saringane? Tak lembutke. Kok saringan iki sing bodhek sapa? Disayang. Piye? Disayang. Tatin, sayang yang menggemaskan ngono. Bukan muhrim kok nyayangi piye? Oh, ora maksudnya sebutan. Coba, engko ben dia piki kok. Bocah ini ndi to? Rene to, naren to rene. Lah wong ora ngamatke arek omong enak. Diajari. Tatin yang menggemaskan. Tatin yang menggemaskan. Tak Aku harus idoni ngomong melonjong basa ini. Jawa tapi aku ya bingung. Nah. Baleni, tatin yang menggemaskan. Tatin yang menggemaskan.
Kowe ning ngendi Kowe- tinggale? Lah matamu ra ngerti nang kene no kok iso nang ngendi lho. Tinggale ning Takonmu ngendi? iki. Tinggale ning ngendi? Tinggale nang ngendi? Tinggal piye to? Tinggal piye to? Tinggale omahe. Omahe. Omah endi? Omah ngendi? Omah kok dadi aku ta sing ngumbet? Wis kowe tekono dhewe wae, tekono dhewe. Wis Loh, takono. kan aku dhewe. mendekatkanmu Ya, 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 pada ya, Mbak ya. Tatin. Nek Lisa aku wis kenal ya. Cahayu. Nggih pripun Kang Mas? Bener daleme Sentolo. Nggih. Oh iya, Ah, oh ngono gini to. kan, ngono lho maksudnya nih. Jadi iki dengan harus dengan kelembutan. Kelembutan. Oh iya iya. Kasih sayang. Kasih sayang. Kira marep nembangke apa Cahasu? Kok casu? Wong Jawa ki nek ayu banget iki azu. Dadi kanggo saringan. Oh. Cahasu ngono. Tapi asu ngerti ki anjing ya kirek. Mboke kirek kuwi asu. Berarti nek kowe ngomong asu ning patatin kowe padha karo mandake patatin karo kirek, karo mboke kirek. Ora asu ki dudu. Dudu. Azu. Azu. Nah, ayu banget dadi azu. Oh. Kok iso Ayu Anek- banget iki azu. Nek kaya ngene kirek pra tak rica-rica dhewe kowe iki kok senengane. Cahayu. Arep nembang apa? Nembang apa? Apike nembang apa? Apa apik? Apikne bobok. Kok arep bubuk lho. Banjur nyang-nyangane bubuk ora. Kok rasa kedep-kedep ngapa to? Eh? Nek omongan mbok ngematke sing ngene rasa ngene-ngene Lho ngene. gareng ki motone kira. Apa kira? Lho, aku nyawang apa? Yang mripat. Ah, salah. Lah apa? Sing tak sawang irung, gareng matane kira. Aku nyawang apa? Irung. Salah. Lah apa? Sing tak sawang lambe, Oh, lambe. gareng matane. Kero. Aku nyawang apa? Lambe. Dudu. Lah apa? Sing tak sawang gulu, gareng matane. Kero. Aku nyawang apa? Aku Dodo. nyawang apa? Dodo. Betul. Lah, apa kira? Jalan dodo kok ora kira. Lah terus mari kok tekan kono mari. Ora. Kuwi nek entuk dodo matane pener kok. Bener kok. Soalnya kan nyawangku terus loro ngiwanengen dadi pas. Karepe tekan Dadi kono pas kono ki ora kira aku. ora kira. Wong iso lho pas lho tutup ketel lho. Ana tutup ketele. Alah wis. Ku mbok nggo paitan ning kono kok malah nek dukani karo Pak Engko. Mboten ya. Kok terus nawani Pak purun tutup ketel ngono kok malah bahaya. Wongane kok tutup ketel. Woi. Apa tuh? Ngapa? Karo wong lanang jane iki sindan pemanol pasar Darjo to iki. Sampean ampun sembrono niku. Pripun Pak? Niku teng rombongan kula niku anu galine sinden nggih niku. Lho tukang mateni wong iki. Mboten dadi sinden maju kaya Elisa terus liyane niku nek entuk saweran mesti Pajek. pajek dheke 50. Oh. Gento niku hati-hati. Dadi tukang adol. Wah niku adol. niku sing lanang niku nganti kuru banget. Nek metu saka omah ming ndas tok niku. Pengen dadi ndas tok. Hah? Pengen dadi ndas tok. Ora wis cukup lanang kamu kae wae. Aja menyakiti orang lain ya. Iya. Wah jame apik. Kaya jam yoga. Jam yoga. Ngapa lho, ra duwe ta? Jam kudune tulisane lah ya Alba apa Seiko. Lah iki apa? Karsono. Jam kok tulisane Aku Karsono. selama iki ra ngerti nek jenenge Karsono. Jamnya tulisane Karsono. Apa bener Karsono ta, Sa? Lho, wacanen udu ta? Duduk. Gareng matane. Kero. Ngeyel. Coba Boleh pembenaran. coba Tin. Lekon maca jamu templekno dodo sapa ora matane pener. Piye? Bener ora? Es usu. Ora ngarepe ya Iki ra ono ese ya. Ya neng kono dadine Sukarsono. Dadi suka. Alon-alon to wong lagi arep diblongke kok. Iya. Arep nyekar napa Mbak Tatin? Nyekar ki mayite sapa? Lah iki Nembang. Oh iya nembang. Nembang kok nyekar. Iya. Nembang. nembang anten pamundutan apa, Pak? Iki pamundutan mau puyapa kuwi karo sing nyuwun podang kuning wis diaturake. Ya. Wis areng lipur warga masyarakat Majarena kanthi tembangmu apa? Tembangmu wae sing kowe Oke. apal. Ya. Arep nembang apik-apik nek ora apal ya malah dadi ra kepenak. Sing apal atau sing kompak wis kuwi mesti penake. Nah, pokoke anggere apal kompak mesti penak. Rung mesti ya. Lho, Yo,
Lah iya. Lali janjine. Kali janjine. Iya. Dina Minggu sing tak tunggu. Kowe ngajak jajan sate asu. Lah piye? Kowe ngajak ning Tawang Mangu. Lah iya teko Tawang Mangu terus jajan sate asu. Kulit Mangkeloni. piye to? Lah piye? Piye sah? Mangkel aku mangkel. Lah iya mangkel mergo gak dikeloni kuwi. Oh, alasane mikirku. Gareng matane. Oke. Ra ono hubungane karo-karo. Su. Yo, Bawani sik. enter bawane ta. Ya, Nduk. Tatin, Ndek Tatin. Nggih. Dina Minggu kang tak anti Dina muni Mas, mangga. Lan joget piye Iki to? nganceng piye? Joketmu dipaske. Ora. Dipaske. Tibane ora pas ngarep ngono kuwi. Oh, salah. Dipaske Terus pas. piye? Lara genepno, mau bar ngene, mosok yo ngene dhewe. Ah, wis soalé kulino. Ketukane. Anu pikiranmu wis kebak ancel galeng kuwi mau apa. Oh iya iki. Dadi mandeke mengarep trit ngono. Ora iya, jane niku Rancel apa Kaling. to manuk napa jane? Heh, Jane manuk apa? Lakon sing ngomong kuwi aku ya urung tau weruh. Aku ra dong tenan lho. aku tak kirimi gambare. Engko. Ana gambare to? Wis pokoke engko WA aku lebokne WA-mu aku tak kirimi gambare. Ning Google ana ra? Hah? Ning Google ana ra? Tak ketik ya. Ancel Galing ngono. ana. Ora. Hah? Ora enak, engko malah metune merpati engko malah aja. Ya, mangga. Yuk. Janjane kowe Ngundurno. Oh, ganti mundur engko ngene. Nah, ndang ngono ndang diundurke. Oh, cepet. Gen Oh, ora iya. kaya apa mau. Apa? Ancel Galing. Langsung tanggap dhewe. Asale wis di memorine wis ditulisi Ancel Galing. Iya wis ben ora. Sesuk nek bali ning Sulawesi ora goleki manuk kuwi lho, sa ora ana ning kono. Mboten nonton Ancel Galing. Anoa. Nggih, anoa, tapi niku dene manuk. Niku kados ngaten iki.
Maksudnya piye? Anwar ada tidak. Oh iya. Apa? Aku mbok padake apa? Anwar. Manuk to kuwi? Oh, manuk. Manuk ya bener manuk sing bagus banget kuwi Anoa. Oh. Sing cakep kaya podang kuning. Anoa iki bagus. Iya. Pak Dalang? Pak Dalang ora patiyo Anoa. Sing Anoa pagareng. Piye ngapa? Asline Anoa iki apa to? Lah mbak kowe ora ngerti aku duweng kono kok teko aku lho. Anoa kuwi bagus banget, larang banget weh larang saka podang kuning karo Ancel Galing. Aja ngapusi. Heeh. Aja ngapusi. Ora mboten. Anoa iki apa? Anoa bagus banget. Kok tak kei ngerti asline Ancel Galeng ki apa? Yang kok ijolan ya. Ah. Aku ngandani Anoa, kowe ngandani Ancel Galing. Anoa ki apa sih? Mengko esuk aku pengen ngerti Ancel Galeng soalé. Jalukku saiki nek esuk keturon aku. Emoh, ya saiki kudu duwe Ancel Galeng sithik lagi tak andani Anoa. Ancel Galeng kaya ngapa? Urung pengen ngancel, urung pengen neng galengan kok maksudnya kok. Urung pengen neng galengan kok. Ayo tutuke sik, tutuke sik. Ya, dirampungke sik. Ya. Janjane kowe Tali janjine matur nuwun Mbak Mbak Tatin. Tatin. Mbak Tati. Lestari. Mbak Tatin saka Sontok Soloyo Lestari Sentolo. Handayani Sentolo. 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 Sentolo yo iku kowe. Sentolo menika laladan Ayuja Kulon Praga sak kulon Kaus. Nggih. Karo ben dikancani Mbak Elisa saka kersaning panitia no. Ya, Mbak Nggih, Elisa. nggih. Orkarus Alaso. Ya. Monggo Mbak Elisa anu jumeneng mandhap Mbak Elisa. Ya. Nah, men Sugeng dalu Pak Gereng. Ampun kaget, ampun kaget. ampun kaget. Arang Niki- niki pripun bocah blasteran niki. Niki penyanyi napa kondektur Harta Sanjaya niki? Boten. Oh, blasteran toh. Nggih. Oh, kaya Maksud tonggo. cantik Oh, kok blasteran. kondektur. Aku cantik kayak gini bukan kondektur, aku sinden. Oh, sinden. Ye. Sinden kok senden piye? Sinden. Sinden. Inggih. Blasteran. Nggih blasteran. Wah, kaya ponakan kula niku nggih blasteran. Pundi? Ponakan jenengan? Nggih. Nggih. Bapake Ambon, Nggih, mboke mbokne? kepok, Oh, anak-anak? dang goreng. Oh, gedang. Kula dede gedang, Oh, kula blasteran. menungso. Kula menungso. Lah, sik- Dede makhluk halus, dede gedang. Tapi menungso biasa. Modar ora. Sumpah mumet tenan kula Wah, mahami mumet niki niku. ning Yoja wis ngentekke dagelan 5 kok. Duet kali niki mulai stroke, duet kali niki mulai stroke mergo gagas omongane niku. Ampun mumet. Nek mumet nyawang kula kudune mboten sias mumet. Oh, kok nyawang ngrungokne wis tambah parah ngeluku kok malah. Ampun dirungokake disawang mawon. Wala kakak-kakake, wala kakak-kakake. Blasteran iki asline kan anu pepatah mengatakan tidak kenal maka tidak nikah. Nikah? Nikah? Emangnya ini pagarengnya jomblo? Maksudnya pepatah iki lho, Oh pepatah. iya, tidak kenal maka tidak sayang. Gelem kenal disayang tok ora dinikah. Oh iya gragele. Nama siapa? Kula Elisa Orcarus Alaso Pak Gareng. Elisa bakul wedhus piye? Orcarus. Alon-alon to musuh wong tuwa ki alon-alon. Inje. Elisa. Elisa Orcarus Alaso. Oh. Pripun? Oh. Sinten? Sapa? Lah. Elisa Orcarus Alaso. Walah minyak bulus niku, merek minyak bulus nek teng mriki. Oh, iya. mriki minyak. Anu rada maklum iki arep ketoke cetha ning ya rada kupinge semper ya. Oh, kuping semper. Lah wong Semper iki Elisa sikil. Orcarus Alaso kok minyak bulus pripun? Lho mriki iki minyak bulus jenenge Orsarus ngoten iki. Oh, ten mriki. Kok blasteran iki kok ngendi? Ibu Apa? bapake sing blasteran. Oh, ibu sama bapak. Nggih. Mbokmu? Lambelu.
Kok lambemu piye to Cah iki? Mboten Aku ngangge mu. takon kok malah lagi iki lho, anu penyanyi nungkak kromo iki. Mboten ngangge mu. Lu. Lu. Lah ya nek lu ki lak bahasa Indonesia to? Lambelu. Lah ya lambelu, ki lak ya lambemu to padha karo. Oh dudu, nek lu bahasane wong Betawi ya lu ki kamu. Tapi nek ning Sulawesi dudu beda ya lambelu daerah. Daerah niku. Daerah. Nggih. Daerah. Lambelu ki nek cara kene dusun Mas Gareng. Oh, dusun. Daerah lambelu. Nek mriki cangkemmu kok nek mriki kok nggih. Oh, nggih. Pas Gareng kula saking Cangkemu. Ora. Wis bener lambelu mau bener kuwi mau. Bener lambelu, bener. Lemungal kedah diganti meniki Cangkemu. Ora. Kene ora enek. Oh, tetep Sing kuwi mau wis transmigrasi, Oh, sampun ganti. Berarti tetep nggih. Lambelu. Oh, tetep nggih lambelu. Bapak saking- lambelu. Mboten simboke lambelu. Oh, mboke lambelu Bapake blasteran. sekontoli-toli. Kok Simboke Lambelu. lambelu. Lah bapake kon Sekontoli-toli. Sekotoli-toli. Kok kaya tau ngerti alamate iki aku. Oh, penate. Wah, Sekon. penate. Tandrika. Wi ndi to wi? Sekotoli-toli. Mbok salah siji nek kon-kon nek lili ngono wae lho sing ndi ta? Oh, duduk orang nganggon seko dari toli-toli. Oh, sekon ki dari. Seko toli-toli. Ah. Ya ning nganggo spasi dadi ora gen ora sekon toli-toli. Oh ya, nggak boleh lanjut Pak. Tersinggung aku. Oh, kenapa? Aku Tersinggung dhek soalnya dhek duwe daerah kuwi kok. Lah iya. Oh, kagungan toli-toli daerah toli-toli. Urung kenal to kowe alamate? Derek, kenal nek ndeng kula ngen jenengan wonten toli-toli piyambak. Duwe. Oh. Duwe. Kula dijak ten mriko ben kula ngertos. Arep rono kowe. Lah nggih jelas. Sesuk wae ya ini peteng kok. Oh, nggih. Sok wae. Benjang nggih. Iya. Lo pengen ngertos toli-toli ini pun panjenengan. Ah, wis gampang kuwi goleki gampang sa. Pripun? Anggere ana tugune, ah wis kuwi kono to. Oh, patokannya tugu. Ning ora patek jejeg. Oh, soalnya itu ada tugu kayak gitu? Oh, wis usuk kene usuk mangin, dadi rada ndoyong iwo. Oh, kayak menara di Itali, menara Pisa. Oh, ya doyong. Ngimpi apa aku ndek bengi ketemu wong kaya ngene iki. Ampun mumet. Ora. Nggih. Ora mumet-mumet. Nggih. Oh, dadi sok kontoli-toli iki daerah ngendi to kuwi? Niku Sulawesi Tengah. Kok kono ya iso meteng? Kok deh? Kok iso duwe anak? Meteng? Lho, suwale wesi, kathoke wesi. Oh, suwal niku ten mriki katok. Suwal ki kathok. Oh, dede suwal tapi sula. Sula wesi. Ayo suwal wesi. Sula. Su S-U-L. alon to. Sula. Suwal Wesi. Lho, lah ya kuwi kathok nek wesi. kuwi nek menerke wong le omong bolak-balik ngono kuwi. Nggih. Kowe le ngarani apa? Sulawesi to. Nggih. Ah, Mas Gareng suwal. Suwal wesi. Ah, kuwi saiki nyuwun Mas Gareng cangkeme kon malih. Oh, Mas cangkeme diwalik. Wah, jan iki wis karo dalange ya klop iki. Dagelan kok terus cangkeme pindah ning cengel iki apa ya enek. Ndalu plak-kapluk. Sulawesi. Nggih. Sulawesi piye-piye Suwanana Majarna Sidarjo. Oh, gelar remen sanget. Remen. Nggih, remen sanget nggih Remen. kula sowan wonten one negeri. Kok luar negeri? One negeri ini Kok iso- tanpa paspor ya. Tekan one negeri tanpa paspor iki ya ning kene iki. Kok luar negeri kene iki jek Indonesia kok luar negeri Ya, piye? one negeri. Mot- One negeri. Wargi. Wonogiri. Wonogiri. Jan. Iya, one negeri. Wonogiri wis iso wargi. Ilatmu ki jane cawang ngono apa piye to jane? Alah, artine apa arti liki? Oh. Kaya ilat kadal lho. Wonogiri kok iso wargi. Nggih. One negeri niki wau nggih patos chicken noodle. Chicken noodle ya apa? Chicken noodle. Chicken noodle ya apa? Mie ayam. Oh, lah kowe ora mampir warung kono. Nggih mampir. Nggon wonten Kentucky. mriki. Oh,
Kentucky. Oh, Kentucky, duduk Kentucky. Mbok wong bakule tawane Mas Kentucky ngono kok ngertiku ya Kentucky. Oh, tulisannya nek ten mriki Kentucky, tapi nek bahasa Inggris kuwi you bacanya jadi Kentucky. Oh, nek ku dadi Ya. yo aku yo little kok nek bahasa Inggris ora paham. Yes, little body. Little body. Ya silit gatel klebon wedi. Oh. Gatel. Nggih. Wah ya. Sulawesi. Gulung-gulung tenanan kuwi nganti lebon wedi. Nggih. Nggih, derek mangayu bagyo nggih Pak Gareng. Iya. Dan kalau wingi wonten apa mainan anak, dolanan Rangkaian acara dolanan anak. Kita ya Surabadok iki. Ya badok non. Iki kok tetep entuk ya. Tetep entuk nggawa mulih engko ya entuk. Nggih. Nah, ning adahe ditinggal. Oh, ditinggal. Sadurunge ditinggal wis entek kok engko sak wadahe. Ya. Nggih, Pak Gareng. Nggih. Wah, jan isih kuliah, Nduk. Sampun pengestunipun sampun lulus. Pengestunipun sampun lulus. Sampun lulus. Inci. Nika elek-elek arepa kaya ngoten luluse ya ora baen-baen. S2 psikologi. Weh, lho, Nggih, psikologi, kula. psikologi kok nyinden? Ha niku mang takoni dhewe niku. Rian S1 nipun medet pedalangan. S1 malah dia pedalangan. Nggih, S1 pedalangan. pedalangan. Nggih. Isi Jogja. Isi ngayu Jokerto. Pedalanang apa pedal wedok? Heh, pedalangan, duduk pedalangan. Oh, pedalangan. Kuwi S1-ne. Injih. Terus S2-ne? Mendet psikologi soalnya dari dalang mumet ndase. Terus tapenake dhewe ya jiwaku ning kon psikologi saiki ya rada mari tapi ya tetep petok. Iya. Psikologi mula wong ya kok rada ngene-ngene iki. Jenenge psikologi wong kudu ngerti kok. Nggih. Iya. Sukses ya untuk karirnya. Sapa mau Elisa? Harus alaso. Harus Salaso. Elisa lu Salaso ya. Salaso. Harus. Kok kleru Pithecanthropus? Oh, ora aku manusia purba kuwi. Iya. Nggih, iso nembang. Oh, Sakit, pinter kok ya. setetek sakit. Sekedhik. Setitik. Sekedik sakit. Wis rada Nek bener. wis suwe ta nduk ning Jawa ning Ayogja wis suwe. Injih sempon niku wonten Sempon. pedalangan niku sampun dangu nggih 4 tahun S1. Terus lanjut S2 2 tahun mengke lanjut S3 mugi-mugi. Mula kok mbok iso nembang tembang-tembang Jawa iso ya. Nggih saged Ya, kula ya, remen sanget. Remen sanget niku nembang-nembang niku basa Jawa sanget remen. Remen. Nah, aja damen sanget, remen ya. Damen kene lagi butuh kok damen. Remen Oh sanget. benten. Damen niku napa? Damen kuwi wit pari. Oh, pari sanget. Oh benten. Remen. Remen. Nek sempon ki Jatisrana rono kuwi sempon. Sempon. Sampun kok sempon. Sempon ayam. Sempol ya. Beda. Nggih, kula nembang napa? Nembang apa? Pamundutan, Mbak Pamundutan. Nggih, nembang. Ya, podang kuning. Iki permanukan. Oh, manuk. Ya kuning. podang kuning ki manuk sing wernane kuning celarete ireng. Kuwi regane Nggih. 5 yuta nyang 7 yuta. Sa, Nggih. kaya kleru meneh tak ajar kowe. Mbok Lha wete. pripun? Iki kleru e. Kleru pripun, Mak? Ben wis aku disurai wong pirang-pirang. Nek ana cakepane muni sleret kuning ki muni silet kuning. Sadurunge kewirangan belajar muni sleret kuning sik. Selet. Sleret kuning. Selet kuning. Alon-alon to. Seleret. Sleret kuning. Seleret kuning. Seleret ireng. Ireng, selete ireng. Lah iya diteres dadi kuning neh ngono. Oh, nggih. Sleret. Seleret. Ireng. Seleret ireng. Ah, aja silet ireng ya. Ya, selale krungu yen ya. Nek silet apa? Wis. Sleret ireng. Oh, sing seleret. Dan seleret itu artinya apa? Sleret kuwi kaya ya iki. Kaya garis. Oh, garis. Ya, kaya garis dadi
Manuke kuwi wulune kuning, Tapi ana garise ireng. ana garise ireng. Oh iya ya. Wi, iki jenenge Apik ya? Apik, iki jenenge manuk Podang podang kuning. kuning. Regane 5 yuta nyang 6 yuta. Mahal ya? Sing luwih mahal meneh Wonten napa? saka Sumatera. Sumatera? Murai Batu. Murai Kuwi nek Batu. dilombake menang teko 23 yuta. Wah. Ning enek manuk ki sing sekti slulup nang banyu 10 jam ora mati. Apa niku nih? Manuke wong gagah wedi. Manuk wong kokoh wedi. Golek Kuwi manuk jenis sapa? Ya. Warnane? Heh? Warnane? Nek kuwi yo kuwi coklat ora nek slerete. Oh, warnane coklat. Ora, dadi ora mati begitu mentas ya mung kisut, mung ngono. Oh, Ning kuwi isih kalampuh Mas Gareng. Manuk napa? Kalampuh karo manuk sing iso ambles bumi. Wah, manuk kok ambles bumi iki. Ono. Napa kuwi? Manuke wong duduk sumur. Isih kalampuh melih. Karo apa? Manuk anyang-anyangen. Manuk anyang-anyangan iki manuk apa? Mriki enten jenenge manuk ancel galeng. Dadi nang eten galengane mung itik-itik crit, itik-itik crit. Umpama galengane niki kula tak panteng ngecrite tenan ngene iki. Ketoke malah apik sampean lho karo manuke. aku pengen reti. Ancel galeng wis tak goleki. Apa? Ancel galeng. Manuk ancel galeng. Hei, kowe ra satu apalke. Kok Wes kowe engko pentasne ndi-ndi muni ancel galeng. kan aku apalnya podang kuning terus ben ono variasine aku pengen sing ancel galeng. Kok kowe mandek kok nggon sleret ireng kuwi aja nggon ancel galeng ya. Oh, dadi beda. Kowe nggon silet ireng kowe wis parah kok teko ancel galeng. Ancel galeng. Nuwun sewu Mas Gareng. Dalem. Bocah niki soalé sok anu kliwatan nek ngapalke napa-napa niku nang dalan barang diapalke. Nggih. Engko nek kowe terus mlaku-mlaku ancel galeng. Itik-itik cerit, itik-itik. Ancel galeng itik-itik cerit. Itik-itik cerit. Ancel galeng, ancel galeng. Ah terus kowe nek terus ndralaki pas nuju tindakmu lungamu ki karo Pak Dalang. Mongkane Pak Dalang, "Pak, ayo ancel galeng." Terus piye coba? Pat, aku pengen tumbas. Heh? Pengen tumbas ancel galeng. Wong iki jane nek bocahe gelem takon lunga, takon lunga kok. Ono, kowe anu berkarir sendiri. Ning bocah iki ora gelem Mas Gareng, mboten gelem niku. Mboten gelem ditinggal saya niki. tetep Derek Pak Seno, dadine kalau ngomong karo anak kula malah kudu trateni iki. Iya. Tuku topi nang mall ngonten niku kula njajal ora sedenge ndembongok saka kadoan. Ora sedeng, Pak, gedhe ndasmu. Ya gedeng tasmu karo topine. Wes. Mustaka. Ya mustaka Nek deh. dalang ki mustaka nek dagelan sirah. Nek pitik ndas. Iki dalang dudu pitik. Oh ya, mustaka. Sirah. Wis Nah. kebacut. Topi sirahmu. Wis kebacut do krungu wis. Wong iso ngoten tur bengok ngeten iki mesti nggih. Bengok, maka kula lungane ditutke panitia wayangan Lah iki pirang-pirang. wah iki iso nek ndek bojo malam pertama mriki yo bengok. Enak tenan. Mesti ya ngono iki. Ya kuwi nganu ra iso diganti wis iso ngono kuwi suarane volumene semono kuwine. Dialek ciri khas. Dialek yo. Iya. Boten saged kentinipun. Ah? Boten saged digantinipun. Ora iso diganti. Nggih. Nah, iya. Nah, iki ora nek anu napa anu sing baut-baut sing iso nggih ganti suarane ngoten ta niki. Mboten iso wis. Niku pokoke ya ngenten niku. Iya. Wis malah dadekke rezekimu kok, Nduk. Wah. Tenan malah kondang. Ya, nembang. Nggih. Ancel galeng anu podang kuning. Aku lan dereng belajar tembang ancel galeng. Podang kuning. Wah. Podang kuning. Nggih, podang kuning kula belajare. Ya. Iya. Nadyan wujud temong peksi agawe talining Ning nek nembang kok sae nggih, Mak nggih. Angge niku, kula niku eleng ngajari ya nganggo anu ngelmu tenan dadine wis ora. Iya. Kula niku ngajari dheke nganti tak iwangi lara lho. Oh, Bapak kenapa, Pak? Kula le mangsuli niku nek cara wong tuwa to nek cara Yojarika rek lara rak ngarani bapak teleke putih ngono. Lah kok dingguru sapa-sapa? Anggere ana wong sinden masuk angin, telekmu putih ya. Pegareng teleke putih ora? Ra mesti.
Ora tapi raine putih. Kenapa kok raine dine putih? Lho, wong ra sombong ki ngene iki. Oh ngono. Dadi raiku tak blok ngene gen ra ketok asline ketampananku. Oh asline tampan. Lho, kowe nyawang. Malah dielek-elekake. Lho, kowe nyawang mergo iki kok. Nek nyawangku nek ora tak pupuri ngene iki. Mutah kowe. Ganteng. Ganteng bagus. Yes, engko tak WA. Oh, untung kok nembangmu kuwi wis iso apik ora kenggo karo dialekmu. Mboten. Agawe tali ning apa mau? Brantong. Coba ijik medhok kaya logatmu kono lak bahaya. Agawe tali ning brantong. Niku nek kula nempang niku kados kula rem cakrem. Nek mboten direm mboten sakit. Niku direm riyen lagi nempang. Oh, ngeten. Dadone nggih kula kalih ngampet-ngampet jane nggih pengen agawe ngaten niku tapi kula rem-rem ngaten niku. Nganggo rem barang, mula ketok kampas koplinge barang ya. Alus manis tur merak ati golek isi podang kuning ipo bunga henga nyanding bisa dadi tombo ya ayo Mbak Elisa no monggo esuk awan ning omah wis ora kerasa luyuran aku goleki sing tak sayang kekancangan kangenku goleki ora krasa esuk nganti wengi nemah
Sesa. Nggih. Wis diajari bola-bali to. Nggih, Pak. Nek wis nganggo busana Jawa kuwi sing halus. Ah. Sampun Nggih. matur nuwun ki lho. Sabat matur nuwun. Aku ora kaya Enak, bakul Pak. ning pasar kae to. Nek niki iki nek ngomongin lulusan S2 kula ora yakin. Ora yakin. Kawan. Niki lulusan sing patut ngeten niki STM. KSTM. STM. Sekolah Tunggu Manuk. Dadi ya. Sekolah Tunggu Manuk. Hubungane napa sekolah Tunggu Manuk karo bengok? Lah suarane lah bengak-bengok lu nang gusai manuk niku. Oh, teng sawah niku to. Nah. Oh. Wah, Ayo ya ming tenan. Traan apa tata kramane durung jangkep. Nggih. Nggih, Lho biasane nek ngomongi apa basa kramane ngendika? Matur. Matur niku jauh-jauh. Adoh. Dadose nggih. Woi, das pundi keparipun? Oh, ngaten dadi niku. neng kono ki kaya dene adoh nek dadi Nggih. neng gunung-gunung. Rumahe jauh-jauh. Rumahe adoh. Tanggane. Woi, saka ngendi? Ngono ta? Ngenduwi, ngenduwi. Saka toli. Ya ora ngono banget. Kene iki ya nek kok sing klino ngomong adoh ngoten niku nggih enten. Oh, Wonten nggih. mriki Tukang nggih sami. bakul obat nika lho. Nggih. Ngomongnya kok kadoan. Pripun? Batu mobat kadas, bat kudes, batu roek. Apa kenapa? Batu rek nika lho batu rek. Turuwek. Iya, niku nek teng pasar ya sok nemoni ngonten niku kok panjenengan iya. Pancen ya bener. Le ora penak sing kari dhewe kuwi mau no. Iya. Baturuwek. Aja diapalke. Wes, iki anggere nek barang anu mesti diapalke terus kok. Nggih sini kan pengetahuan Wah, baru. wong ini wong koclok tenanane iki kok. Koclok napa Koclok iki koclok? pinter. Ya pancen kok. Elisa koclok. Ya pancen koclok banget. Tegese Elisa pinter. Elisa koclok banget yo. Wong gampang diapusi tenan. Makasih yo Pak. Iya, Aku cah pancen koclok lho. Iya. Dieling-eling lho. Dieling-eling. Lho koclok. Koclok ki pinter. Nggih. Iki Mas, sampean ngajari ngono iki sesuk nyembere nang aku. Nggih, Pak Seno niku nggih koclok banget. Kula seneng dalang niku kudu mikir macam-macam, mesti mikir wiyaga, mikir wayang, mikir lakon. Niku Ayo. koclok banget niku. Kepintaran itu harus Iki koclok. aku nesune ora karo Elisa lho ya. Muringe karo sampean lho iki. Aku sampean ngajari elek. Sah. Nggih, Koclok ki ora pinter. Kowe aja manut lambene kae. salah. Koclok ki padha karo wong kurang apa ya? Kurang waras rada miring. Oh, edan. Dalangku ora edan lho. Aku ya ora edan. Kok mau padake edan? Modar ora. Sing ngomong edan ki sapa? Lah, koclok edan. Mau le ngomong aku kon koclok. Muni ku mau koclok apa edan? Le ngomong koclok adalah pinter. Lah iya. Terus aku wes sombong Elisa koclok dalange ya koclok. Apa? Berarti sama dengan Elisa edan dalange edan. Muni ku koclok ora edan. Oh. Salah ya. Salah. Berarti aku sing salah mengaplikasikannya. Oh, kandhani koclok kok ngeyel. Piye tuh, Pak? Wah, silaka iki. Wis pokoke anggere entuk manuk beo ki pokoke tergantung pertama kali kita melatih bagaimana. Ki tenan. Lah iki tak latih apik-apik bareng tekan kene kawor sampean dadi iki sesuk imbase teng kula mesti yakin. Iya. Aja lho, aja Sing tenek. kuwi mau entuk diucapke ya. Berarti salah toh? Salah. Tenan lho. Tenan. Mengko aku nek ngonekke dukuh barang koclok piye? Wes malah mbok bolan Kan bareng. ra pareng. Ora parang kok Padahal pareng. karepku pinter. Ya. Pinter. Pinter maksudnya. Pinter iki ya apa pinter. jawane? Pinter kuwi pinter. Pinter di bahasa Indonesia pintar. Pin- Bahasa Jawane? Pinter ki ya pinter. Oh nggih, lantip. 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 Sing lantik Wasis. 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 Nah, lu nek Wasis. basa Jawa ora patek angel, sing angel ki bahasa Indonesia. Oh, malah angel bahasa Angel Indonesia. wong Merken, aku karo saya kuwi we bedone adoh kok. aku karo saya. Beda. Podo. Ah, Adalah ini aku beda. saya. Aku. Ai. Aku adalah gareng. Lho, ki Kamu, nek aku. iya. Hmm. Terus kalau saya? Lah karepmu wis apa ora mudeng ora urusan. Ah, iki Kalau rame. aku? Aku mikir uripku dhewe kok. Kalau aku? Aku adalah gareng. Kalau saya? Lah karepmu kowe iki sapa? Kowe kok ngomah ki anake sapa? Aku ya iso. Piye? Ana bedane kue karo panjenengan. Bedane ya padha. Ya podo. Kowe
Kowe basa ngoko. Ngoko. Panjenengan basa krama. Krama. Wis. Terus iki blonge ngendi? Ya ora ono. Gak ngeblong apa? Ya ora ono. Bedane Elisa ora ketemu ngakal. Ya bedane karo panjenengan ya ora ono ya. Tenan ben. Padha wae. Ning aja nguneki kocluk lho Suraya. Mboten. Wis aja wis iki dibuang sing. Koclok iki basa ngoko to? Heeh. Kramane koclok apa? Kramane modar ora kowe. Bocah iki nek bocah lanet Koclok Takono sing ngarani koclok pertama kuwi. Iya. piye? Wis jare ngajari. Heeh. Koclok basa ngoko. Ngoko. Kramane koclok apa? Wicaksana. Dadi Pak Dalang ki asline wicaksana. Wah pancen njaluk dikrocok bendu tenan kok. Wicaksana. Pak Dalang wicaksana. Wis sing khusus koclok iki pokok ilang ana ya. Oh iya. Iki carane ngresiki ngendi piye? Carane mbusak nyetip nang ngendi? Ya tak setipe dhewe kok kowe eling Aja dieling-eling ya. Nggon Iya. koclok iki aja mbok iling-iling. Iya, ora. Iling-iling wae nggon ancel galenge mau ya. Ya, manuk ancel galeng. Bari nang ancel galang meneh. Ancel galeng kuwi ora koclok to? Ora. Penak kok koclok. Esuk nek medun wayangan ora itik-itik crit ngono lho sagah aku. Apa itik-itik cerit Kuwi ancel galang kuwi mau. Oh iya, ancel galeng itik-itik cerit. Itik-itik cerit ancel galeng. Ancel galeng. Ancel galeng. Ayo. Iki Iki jangan nek arep mulih tak penging mergane ben belajar Jawa malah diblasuk-blasuk kene kene. Pokoke kowe entuk bali ning toli-toline nek wis fasih basa Jawa ya, Nggih. wis paham. Nggih. Dadi ben ora salah pinaham. Nggih. Ya. Wah, jane lok tenan. Nggih. Menika pamundutan saking Mbah Sukina. Mbah Sukina. Dipun kuwi apa kuwi, Mbak? Monggo dipun kuraken kemawon bareng. Ya, Nggih. Elisa jek nang kono ya, Nok. Ya ning kene. Kancane Mas Gareng. Nggih. Ya. Kene. Saking Mbah Sukina Poh Gedhe RT 2. Oh iya. Diaturake. Apa kudu buka gampang? Oh ya buka sing maton wae apa bukane biasane? Ya. WhatsApp ya. Saka sapa? Tak wacane dhisik ya saka Pak Ferry Suranto. Saka ngendi iki? Saka Jakarta. Oh iya. Nyuwun lagu Gubuk Asmara. Oh iya. Sing nyekar Mbak Tatin. Waduh. Ki transfer 100.000. Wow. 100.000 liwat transfer. Oh sak yuta kok, no? Wow. Sak yuta. Ya wis ora apa-apa. Kokean iki. Ah ya wis ben. Lagu Gubuk Asmara kok sak yuta. Ya bejane dhewe-dhewe. Ayo Tin, iki ana dhuwit sak yuta. Ya, le transfer ning rekeninge sapa kuwi? Sik. Waduh, nang rekeningku enak. Ya. Ya. Jumeneng ki Mbak Tatin Lestari Andayani. Ya. Lumayan, ya. Nggih, sugeng dalu. Nah, sugeng dalu. Ngopo kowe kok lorek-lorek? Pilek, Pak. Hah? Pilek. Tenggorokane gatel ora? Ora. Sesek ora? Ora. Sesek nek kowe mesti ya. Lah ngapa? Ora apa-apa. Aku lagi munggah lho. Heeh. Wis arep tok garapi. Ora tak garapi wong nyatane aku takon gejala corona kuwi nek flu terus Nggih. tenggorokan gatal, Nggih. napas sesek kuwi gejala corona. Lah mulane aku takon tenggorokanmu gatel ora? Mboten. Dadane sesek ora? Mboten. Ayo wes syukur berarti kowe flu biasa. Ora terjangkit virus corona. Ya ampun to ya, Pak. Ya aja Nggih. kowe isih sehat kaya ngono isih digunakake. Ya. Wis digunakke? Lho digunakake nyinden kuwi kok rumasamu pikiranmu sing rusak ora. Anggape digunakake apa? Ya. Nang nyinden. Heeh. Ki pamundutan saka Pak Ferry Suranto. Oh nggih. Saka Jakarta. Penyanyi nonton streaming terus transfer duit terus WA aku. Oh iya. Transfer teng kene Ngono aku. kira-kira dikekke ora? Kok ora ngisen-isenke wis Din. Iki ning Jaban Rangka kuwi ning ora wilayah Yojo lho, iki ning Jawa Tengah. Terus ngapa? Ora ngisen-isenke aku ora aku tau apa? Ora tak kekke.
Kerep. Kaya hoo. Kok kaya hoo ora. Mengko tak keke aja kuwatir dhuwit sayuta apa. Alah, sayuta ya apa wong 100 kuwi gelem kok. Wis to nembang kowe kan cangkem pidun kok omong. Ngapunten nggih Gusti. Ora apa-apa Gustine iki ora apa-apa kok ya. Maksudnya kula ngadeg ten mriki lho. Ora apa-apa. Wis santai wae wong Gusti ya ngadeg ning kono kok wis santai. Lho Gusti lenggah lho. Apa? Nggih. Oh iya tak kira nek jumeneng. Wis sembrono lah. Ora kok ya. Ya dibawani alon-alon. Ya mengko tak transferke ning rekeningmu. Rekeningmu piro? Nggih mengke tak kirim iki wae. Ayo wis berarti kan ora usah. Ning luwih HP nek langsung mawon ben disekseni wong mriki. Desa njelok mriki men ngerti nek jenengan dikekke kula. Ngono lho, Pak. Iya engko tak keke ning tandang ana dhisik le nyanyi rasa crewet sik to. Lah jenengan ya aku sarep muni jenengan jek omong wae kok. Ayo pen yo wis tak meneng wis. Nek aku meneng ra diseneni lho. Engko biasane nek aku meneng kowe piye kok meneng wae ngono. Ya respon sithik-sithik ngono. Gak. Respon kok sithik-sithik. Nyingkar nyingkur Ya ana nek nawala saka Mas Zain Boyolali nyuwun gending kadung tresna salam budaya klasik Mas Yain Boyolali. Oh iya. Ah ya engko diaturke. nggih. Ora kowe gede kancane terus kowe medhot. Lah aku yo mengenggi lho. Lah iya kok njurku. Aku kok meninggih kaya Sajayar tok pek kabeh. Mboten. Hidung kancane. Lah ngene penyanyinya baru-baru. Mana? Ini. Iya, baru. Dalangnya tambah semangat ya. Hubungane apa? Ya, kan wajah baru. Aku ki malah justru nek ra ana kowe ora semangat iki. Alah. Gayane. Tenan aku anggere muni mayang Tati Nijin ngono rasane. Saya ora ndek kekuatan ora. Sakjane nek aku nang kene kok meng diunek. Soale kowe iki di antara sinden iki paling ketok. Ketok apa nih? Yo ketok mencorong ngono lho. Mencorong piye kaya senter. Domong yo sinden iki nek takon lurus ngono kuwi mesti ketok dhewe. Pak ibune lho. Kok ora padha to kaya. Mesti tatin. Mencorong piye ta ngawur. Iya. Wiwi mane nyingkar nyingkur. Biyen dek rung iso nyandang Jawa ya wis ora pati apik no. Iya, saiki wis pinter nyandang Jawa wis. Dandan ki aurane ketok mencorong. Nek kowe ngerti asline ya aja kaget. Apa asline ya ayu lho. Njewowok kae lho. Apa nih? Kowe tak komohi kena percaya kena ora. Kowe nek nang omah kuwi blas ora besus. Wo. Tenan aku ora gol arep sinden nek dandan ayu nek nang omah ki ming sarungan sak dodo kae. Karo kotange ketok lemeko kae. Karo udut. Mosok udut. Domongi kok ana sila ning kursi kae bul mongko kretek. Heeh. Tenan. Dhek tengok-tengok bojone nyapu alon-alon kae. Iya. Pokoke bojone kaya ning neraka kok. Iya. Terus jenengan lewat ya? Oh tau tak takoni piye perasaanmu? Wah salah pilih kula Pak. Kula jan kaya teng dicemplungke teng kawah Candra Dimuka nanti. Nek aku ora golek alasan iki sing lanang ora iso metu ana. Oh iya to. Dadi kudu Pak sampean mang chatting kula. Ken napa ngoten kula tak dolan. Oh iya, tak chatting dolan, lagi iso dolan. Mergane percayane karo aku. Oh. Nek ora wis mengkereng ae anggere metenteng ngene iki. Wah. Kene kaya metu hayate kae lho, Nok.
Ora jane kok gatekke terus ki piye to? Ora perkara Lah, enggak. Aku mung ngomongke kowe nang omah kok. Lah ya nek jenengan ora ngematke kan tak ya ora apa-apa jane. Lah wong cecok aku mara daya kok ora ngematke. Lah ya Kok mara daya kok ngetke gendeng kula nuwun. Ngono ora ono. Ora lho, sing dimatke kok ya bagian kono-konoan. Lah kowe ngene pon ora ketok. Nek kowe ngene mosok nggon kono tak biyak ngono ya ora. Lah ya umpamane aku ngene ora ya aja dimatke. Ah mesti secara otomatis ngematke wong sing jeneng wong metenten ki mesti keleke ketok. Ora ono wong mara daya anu badhe nuweni kelek ngono ora ono. Ya maksudnya rak ya aku penenteng kok mbok didelokke ya raine ngono lho, ora kuine. Aku wis omong raine njewok ora karo-karuan. Oh, rai kok juwawak ki piye to? Ha kowe ora ngerti aku dek teko ning omahmu kowe turu ning kursi kae. Ayo, ora ngerti to kowe? Mboten. Bojomu le nemoni. Monggo Pak, nadhe sinten goleki tatina tak jak mayang ngono. Lah nika tesih tilem gugah mboten wani kula. Kowe krasa ora kowe? Napa? Aku iki turun jingkrong nu cengelmu dirubung laler ae lho. Mbok ora banget. Padahal aku batang ngono apa piye? Asli ya Allah. Tak omongi Mbak, tenan asli ya Allah kowe. Dadi iki pojokan kursi kae. Sirahe diterusake ngene iki lho. Lah kan kene ketok. Kene nganggo sarung kae. Wah, laler to aku. Tak gusah terus tak ugah tintin tangi ngono kuwi. Non ngomong kalau sinten Pak ngubul-bul. Padahal sing gawe laler jenengan lho. Ya ora ono. Wong maune ra ono lalere jenengan teko dadi ono laler. Ono wae wong kowe iki ra percaya. Ya dipak-pok-pok. Oh malah pok-pok yo. Apa? Mosok ya semen. Napa? Bayangan. Jenengan le bayangke piye? Ku batenge iki mikimu banget. Terus nek ngono ki piye? Angen-angen. Aku mah dadi Tenan. iki lho Mbak Lia nganti ya Allah aku digarapi lho. Mbak Lia kan lagi pertama ndelok Gojek. Ya ngono kuwi asline dalange iki cok ngudal-udal wadi ngene. Awas lho Mbak, wadimu aja nganti ketok. Ampun teng ngarepan lho Mbak, mesti kula delok ampun. Itu nek kala masa kula mriko. Kowe iki ora nang ngarepan kok senene goleki barang kaya ngono. Rukun kono. Wong nganti netizen streaming ki nek ngarani aku rota tinggi Tom and Jerry. Tanggri muni upload Tom and Jerry ngono penonton gruguduk nganti puluhan. Tome sapa? Tome aku. Jerine kok Jerine aku. Lah, Sik kucing iki sik sapa to? Tom. Ah, sik kowe kucinge. Kucinge ndek buntut ta ora ndek buntut iki? Guys, aku Tom. Aku Jerry. Ha iya, kowe lak karepe aku ndek buntut to? Ndi buntute ndi? Ha iki. Lah ndi? Ayo engko tak dudu. Engko tak fotoke tak kirim. Paling gilani ya. Ya. Nek menggo ngentas. Aku sarep mangap lho. Ya mangap. Lingsem yen ke mutan lelampahan kang tresno tulus nadyan ing gubuk asmara. Ya, mangga. None nano. Mangga. Yen liwat aku kelingan gebuk kae yen aku leren ning
Ya mandek kene ki ra apa-apa wong ya dicegat karo masinis dadi ya. Dadi mandek ora apa-apa. Ra apa-apa. Kesel apa, Mas? Ora apa-apa. Kalau kon napok ya. Sing ngendangi tanpa ekspresi tenan ya. Oh. Iya sajake wis ora seneng karo Tatin. Kaya enggak mandek kene apa, Mas? Ora apa-apa. Wong sengit ki ndulit lho. Siapa? Wong sengit ndulit. Ayo ora mesti telek lincung kae sing ora didulit. Maksudnya ibaratnya ngono lho nek wong pepatah. Wong ketemu telek lincung mesti ora ono wong ketemu telek lincung. Iki hubungane lanang karo wedok ora karo telek. Aku ngene mau wong sengit ki mesti ndulit. Apa wong sengit ki sing ditok omongke ora lanang karo wedok ning kuwi berbagai macam apa wae iso. Jenengan tau krungu ora kata-kata kuwi? Urung. Masa urung tau krungu? Urung ora tau Wong sengit ndulit. Terus apa meneh ya? Apa? Pas pelajaran turu. Ora turu ning kuwi Ra iso gambang, ra iso nyuling. Oh, beda. Ngono kae lho, ra iso nyanding. Wong sengit ndulit. Geting nyanding. Gending nyanding kuwi apa jenenge? Jenenge Apa? pribahasa. Lah iya, tau krungu urung? Urung. Nah terus piye lan jelaske ya? Ya kok intine kowe aja sengit karo aku, ndak kowe balik seneng karo aku ngono lho. Alah sing ati senengi apane. Paling yo mengkon gusah laler ning cengel. Ya lihat aja. Alah. Kowe iki nek nyanyi mbok madhep rene to? Oh, wis madhep rene tak kira nek. Areng apa meneh? Ora apa-apa. Omong. Ora iso bedake ngarep karo mburi ngono apa piye? Ha padha e kayane. Ya beda. Ya kene, Mbak. Madhep rono kok anggapku madhep rene. Mergane Tak kira ki aku ndelokke gegermu iki oh madhep rene bareng tak munggah lho kok gelungan. Bul padha. Ya. tekan ngendi mau jolen yo niki? Menone. Kok udu ye? Iya. Kupuk kae nyimpen watan. Kupuk kae kebak rino wayah wengi nganti pengen nurut gundulmu. Mula Terus piye nek ngono ki le joget? wong kemayu iki oke sik gedeng. Rasa sok kemayu to. Saiki ditekoni kae gedeng apa seneng? Ayo mesti sengit wong ngendangane sak karepe dhewe kok. Mongko den kuwi nek ngendangi trampile ra jawab-jawab. Ngendangi kok ming bung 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 bung. Ba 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 ba. Bung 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 bung. Kaya nek bar tok peres tok ketap kae lho. Bung bung bung. Rono meneh. Pancen pikirane gur nang kono kok. Ayo. Ba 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 ba. Bla apa? Nek dikebulke suarane mak ba ba ba. Saking gedene. Aku ngudungi lho. Ngudungi. Moh Semaput nggak? bablas nang sirahe. Nah, tingil-tingil lah. Gusti, niki sinden omongane rusak niki. Ya sing marahi nika lho Gusti kaya anu. Ah nggih ta. Oh, Gusti iki mesti mbelani sing wedok ora. Ora tau mbelani sing lanang. Lah iya ngapa mbelani lanang? Padha lanange. Iki diures ra iki. Rasa. Si bar iki apik Denko wis delok. Awas nek. Manut aku apik wong Denko ki nek aku lunak kok. Dikendange sing apik kok Denko sing sak trampil-trampilmu biyen lihat joget piye. Ya. Delok tangane le util-util. Catatan sajroning ati datang luton saya merati aku kowe tadi karwa markolere gubuk asmara. Aku arep bakul wedang wae kok. Ngopo? Gah aku.
Lah, mbok kira ngerti seni ngene iki mau kendangane cara ngendi? Embo. Banyuwangi. Lah apa? Tekok ki segendang kleru lho. Sirahe gedhe isi lendut. Tekok karo Mas Denko kae. Kendangan kaya ngono kok malah dikira. Lah kuwi kendangan Banyuwangi tak tung ngono-ngono. Banyuwangi apa, Mas? Banyuwangi kok ya. Banyuwangi meh tekan Bali dadi ketapang. Banyu butek ya? Bujuk raimu. Arek entuk nesu. Salah kok nesu. Bodho ora. Bodho ya padha kok. Kaya ngono kok malah nesu Banyuwangi gubuk Lah aku piye le? Versu Banyuwangi. Versu. Wong nek kualat ngono kuwi. Iya. Ayo jogate yo ngeber. Entuk tak kena. Ngeber? Heeh. Ngene. Ngeber. Kaya bener kaya bebek kae. Tuk joget kayak ngono. Ya aku sok diwarai sik ya. Diwarai sik. Oke. Ame ngene wae. Ya. Lah wis ngene kuwi langsung ngeke. Wah, wis mulai ngene kuwi langsung ngodaku. Yo. Loh, ya nambi Ngeber. Terus gerakane piye? Kowe iki ngewohke lho, Tin. Lah, jenengan ki nek ngebaran ngene. Ah, kowe ra ngene. Ah. Kowe kowe mulai ngene. Ah jenengan? Lah aku yo ngetocene mburine. Teng. Nek ora ngono tengane. Ngene. Lah? Emok ora sudi. Ora lho. Lah piye gerakane ngono padha? Aku ngerti aslimu kok kon ngene. Lah ngapa? Emok. Wong sengit ki ndulit. Ora arep tak dulit. Ora tak dulitke. Ora langsung tak puk ngono ora tak dulit. Maksudnya? Dan ya matur nyonya. Ndak kira ngono ndak sesuk nek ora ketemu ndak malah cerewet malah dilopa. Nyo, sayuta. Oke, siap. Matur. Hitung ndak berani aku ngapusi. Hitung sik. Masa ngitung nang kene? Ora apa-apa kok ben. Cekelke mikku. Amok. Aku ngitung. Sing wajibe nyekelke iki kowe. Aku arep ngitung duit. Nek cekelke mikmu. Wis. Kok ming 8? Kowe ngerti ra, pembayaran iki butuh pajak. Paling pajake ming 5.000. Kok iki 200? Lho, ya sakarepku sing narik pajak kok ya. Sesuk meneh kon ra liwat rekeningku. Lah ngapa? Lah ya rekeningku ki tak gawe ora dienggo kirim-kiriman duit kaya kowe kok. Ya mos aja disebarke. Apane? Nomor rekening. Nomorku iki lho, tak gawe rekening ki ora dienggo liwat dite sinden ki ora tak nggo nyinggahke duit kok. Mesti dienggo liwat jaluk gubuk asmara liwat rekening Pak Seno. Lah njur kon aku kepretan apa? Ora lho, lek omongan kok mecucu-mecucu kowe copot. Mecucu kok tak iling-ilingi. Lah jenengan kok ya aku. Wong mecucu ora tak iling-ilingi kok. Sing copot apa? Copot kuwi lho, untune kaya arep copot. Acan kendho kok wisan. Iya. Karang wis tuwa wis. Utang lho. Iya. Utang, Pak. Ya, nya. Ah, mbok. Kira kuwi mau. Iki lagi 500. Hah? Rai-rai ngapusi. Padha. Ya. Matur nuwun nggih. Oh, wis genep. Nuwun nggih, Pak. Ayo. Nek mlaku ki madhep rono ora mundur. Oh. Lah. Oh, jaluk. Jaluk diapakne. Bar nampa dit kok mlaku mundurne tak kira. Bul saka mburi. Iya. Saben bengi nyamang Tante. Ya nuwun ngapura ya ana aku ki karang dalang rada ra duwe dadi kendange saka Mika. Ya ora apa. Cilicade. Ya jejere. Sopo jejere? Mbak Aprilia. Ya saka Magetan. Oh iya.
Adoh-adoh sindene. Aku wis rawani ngejak sinden Yojo kono. Ya. Yen maja mong karo jana kuning Mbak Lia, ya suarane